kan lah. Nah, gue dud lah terus anuse. Ya mas, sekarang anu aja mas kirim kita sama anu ke sana. Biar besok berapa? Terus toh anu sih anu. Gue pono nih toh. Ya gue terus nih gini ngopo ya toh gini rawon pun gue toh. Nah, gini malam. Gini rombeng sih. Ora. Tenan. Temslot 13. Ora iso sing hardware iso. Temslot iki enggak rusak. Terus channel sing rusak iso. Channel. Tenan. Fisikalen. Lah kok tenan to? Fisikalen. Sarake aku waktu ngeber temslot 13 channel 2. Nah, to tanggal 2 channel 13 itu enggak bisa. Aku pindah temslot. Jadi gini lho. Kusik. Menang sih, aku nembar. Terima kasih ya, kita perdebatan ya. Sehat loh ya, secara sehat. Secara sehat. Time slot 13, channel 2. Giling-giling sih. Channel 2, assisting. Pertama kali. Wis toh, gue wis ra iso. Pindah mas, channelnya pindah. Channelnya tetap terulas. Channelnya pindah, tidak bisa. Pakai ada time slot berapa mas yang gue? 12, 13, 13, 14. Ini 11, 13, 13, 14, 12 enggak ada ada maksudnya, 12 enggak ada. Pindah ke 11. Iso. 11 iso. Time slot 11. Time slot 11 iso. Iso ne? Yo iso. Iso kepiye maksudnya? Iso keber. Iso keber. Masa? Iso keber. Enggak time slot 11. 11 iso keber. Ngeber apa? Internal. Sing biasa tanding. Oh, ana sing internal, ana sing equipment internal. Ngeber santen ngeber piye? Ngeber terus ngelupe ning kok iwanan apa ning kok anu. Hah? Ngelupe ning gitar. Hah? Ning ngene tailin gitar. Ngelup iwan maksudnya Mas. Ngelup iwan. Iso. Iso. Ngelup iwan iso. Terus tak ngelup tenan ora iki. Ngelup iwan iso, terus merup sing 5, 9, unit piro dan terus equipment. Equipment ku lup ning ngono. Nah, equipment kan enak equipment juga bas. Nah, equipment iso. Kalau tekan bas orang ini. Ana nek lupa nek dua to. Lupa equipment terus normal to state ya to. Nomor iku normal to state terus ora balik lah ya. Kan lupa nek siji-siji ni best to, lup best to. Kok lup best lah. Lup melasir lah. Lup BUS ki lho di. Ora ono lup best. Lho apa? Hah? Equipment best ya apa? Equipment lup jauh. Equipment karo anu to. Karo. Karo apa siji-siji? Pokoknya internal, pokoknya mau nih, nek begitu ketika dilu, ini kan muncul sinkron loss. Ketika dilu, sin loss ya. Nih, pas tempat terlepas. Ketika lupanya dilewat, beda. No error lah. No error. Lupane dilepas. No error. Tapi pengin dilup iban ra gelem. Ya berarti ana lup ning tengah. Ya iki sampean mau rono iki wis nggo sampe terminal nggo bir tes. Dene tak kontrol ta ora ya? Ora. Cuma ngan tok lan ngono. Dene tak kumpul kerja kok. Nah, kok wak so tok. Wak, wak kan kita tuh ora ono hubungane karo kuwi. Tak usah. Nek kita mati wis sak blondong wis sak tekan asese mati kabeh. Makane.
Wis bae ku diprogres sampe engko meh bodo. Nah, iki daripada ora progres ya. Ora progres. Asal mendina yo ngaran. Ora. Saiki diune dianggap rusak kabeh anggar kongaran. Arek ora rusak, arek ora rusak. Wis bae ngobong gak jane. Padahal rusak lho masa. Tapi Bos, ya bos, jadi Febri rusak kabeh. Tapi nek Rembang paling bener sing bermasalah Rembang. Wong alarm tau dipotoe. Heeh. Rembang alarm. Dibimu mbok kowe ora. Kan ana alarm. Jadi bener ya. Jadi Mas Febri enggak ngapusi toh? Lah saiki iso aja mlebu asih. Ning ndi alarm e? Wis iso mlebu asih. Kok beda channel apa Mas? Wes buka-buka alhamdulillah.